Di sore yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala masih mempertemukan hamba-Nya untuk menjalani ketaatan sholat berjamaah dipun tandai bahwa ini dua perkara yang merupakan kewajiban. Insya Allah kalau kita tekun untuk mempelajari kalam Allah, sinatan sunnah Rasulullah SAW, akan mampu untuk mempertahankan iman dan akidah kita sampai akhir hayat kita masing-masing. Bapak Ibu jemaah rahimahullah, wekdal kepengker kula matur nangkokan kalian berkalis. Allah Subhanahu wa taala damel undang-undang, Allah Subhanahu wa taala damel hukum yang undang-undang Allah, sinartan hukum-hukum Allah yang diperintahkan untuk dijalani hambanya, pasti hambanya itu mampu untuk melaksanakannya. Lalu mangkepokan kalian hukum-hukum Allah punika kapiran menjadi beberapa bab yang kemarin kula matur berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala ing samakin damel undang-undang, damel aturan yang nantinya pelakunya itu akan mendapatkan imbalan atau balasan sesuai kalian nopo ingkang pun tindakaken wonten ing ngalam dunya punika. Wekdal kepengker kita matur setunggal ayat dari surah yang ke-40, surah Ghafir, ugi ayatipun ingkang kaping 12. Wingi nembe kita matur berkenaan dengan mana amila sayiatan fala yajza illa mislaha. Nembe niku terus sok sinteno kemawon ingkang tumindak jahat, tumindak Allah, mila tiyang kasebat boten badhe pikantuk piwales kajawi sebanding kalian nopo kejahatan ingkang pun alami. Ada 3 poin penjelasan makepokan kalian. Mana amila sayiatan fala yujza illa mislaha ing dalam Az-Zahabi dalam kitabipun Al-Kabair, ugi Ibnu Hajar ing dalam kitabipun Az-Zawajir punika nyebataken bilih wonten salah satunggaling kisah berkenaan dengan merampas hak seseorang ngantos tiyang kasebat pikantuk azab punapa dene ujian lan kebentu saking panjenenganipun Allah sampai penyakit ingkang pun sandang kasebat saged sembuh punapa dene mantun ternyata harus memohon maaf kepada orang yang dizalimi. Milanipun mangkepokan kalian adab berkenaan dengan orang yang zalim, tumindak jahat, tumindak nista punika wonten ing alam donya kemawon ugi badhe pikantuk piwales. Lan ugi wonten beberapa sirah ingkang sampun kita aturaken, semoga Bapak Ibu masih ingat dan bisa membentengi atas perilaku kehidupan sehari-hari. Mila wonten ing santen punika kita tambah setunggal sirah bahwa pada suatu hari Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun rawuh dening malaikat Jibril. Tumuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuwun pirsa, ada apa ya Jibril panjenengan kok rawuh enten griya kula. Tumuli malaikat Jibril ngendika dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, temen ing dina iki Allah Subhanahu wa taala wis ngurupake neraka
Muhammad temen ing dina iki Allah Subhanahu wa taala wis ngurupake geni neraka. Tumuli ngerteni Muhammad sak temene sekabehane para malaikat nduweni rasa wedi, ketakutan, sehingga semua malaikat itu sama-sama berbicara, aku arep tumindak sing kepiye, aku ora bakal ngerti. Tumuli malaikat Jibril ngendika, untung aku eling marang sliramu Muhammad, menawa sliramu iku dadi sumber tresnaning sekabehaning titah lan dadi sumber rahmating sekabehaning alam semesta. Mula Muhammad, para malaikat bertabaruk nyuwun berkah marang sliramu magepokan kalian azabing geni neraka sing wis wektu iki Allah Subhanahu wa taala wis lekas nyumpet geni neraka. Tumuli Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun pirsa dumateng malaikat Jibril, ya Jibril, critakno marang panjenenganku sejatine neraka kuwi kondisine kaya apa. Tumuli malaikat Jibril ngendika, neraka iku ibarate kaya dene blumbangan. Sing blumbangan iku ndadekake tingkat sing angka 7. Lan ngertenono Muhammad saben-saben sak blumbangan, saben-saben sak lubang, saben-saben sak tingkatan iku jerone kuwi ibarate wong mlaku nganggo sikil suwene 70 tahun hitungan tahun ana ing alam akhirat. Astagfirullahaladzim. Begitulah dahsyatnya Allah Subhanahu wa taala memberikan persiapan neraka yang nanti akan dijalani badhe dipun papani tumraping tiang-tiang ingkang nista, tiang-tiang ingkang nalikanipun sugeng boten kersa nindakaken aturan-aturan utawi hukum-hukumipun Allah Subhanahu wa taala. Tumuli malaikat Jibril ngendika, ngertenono Muhammad, menawa lubang utawa jeroning neraka sing paling ngisor yaiku sing paling panas. Mudah-mudahan saya menyampaikan berkenaan dengan azabing Allah, berkenaan dengan siksa api neraka, saya bertahan sehingga kula mboten netesaken iluh amargi boleh jadi nanti di antara kita ada yang dimasukkan neraka. Tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan atas rahmat dan kasih sayangnya, kita semua dimasukkan jannahnya Allah Subhanahu wa taala. Tumuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuwun pirsa, ya Jibril, sak temene sing bakal mlebu ana ing neraka sing paling manggon ana ing ngisor kuwi bakal dinggoni kelompoke wong apa ya Jibril? Malaikat Jibril ngendika, Muhammad, ngertenono menawa neraka sing paling ngisor yaiku mengko bakal dinggoni wong-wong munafik. Kenapa? Orang munafik yang nantinya paling dulu dan paling bawah menempati nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Karena orang-orang munafik itu bisa juga nganggone klambi ya koko, ucapane ya ucapan nganggo agama, tapi hatinya memerangi aturan-aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Makanya
musuh yang paling berat di antara kita kaum muslimin, yaitu memusuhi ataupun musuh kita yang paling berat, yaitu orang-orang munafik. Lisannya mengiyakan, mendukung, tapi batinnya memerangi orang-orang yang berpegang teguh kepada aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berdoa, mudah-mudahan jamaah kita, keluarga kita, dan kita sendiri terjauhkan dari sifat-sifat kemunafikan. Dan nanti berkenaan dengan bagaimana sifat orang-orang munafik, nanti ada bab tersendiri kita membahas berkenaan dengan sifat-sifat orang munafik. Yang jelas orang munafik itu membayani tumraping kita berdakwah, membayani tumraping kita hidup bermasyarakat, lan membayani untuk menjaga akidah kita demi tegaknya hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi. Tumuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, ya Jibril, tumuli neraka tingkatan sing angka kalih punika badhe dipun lebeti kelompoke wong napa ya Jibril? Kang angka loro yaiku bakal dinggoni wong-wong sing padha nyembah berhala. Sing angka telu, tingkatan angka telu yaiku bakal dinggoni wong-wong sing nyembah sengenge. Lan sing angka papat yaiku bakal dinggoni wong sing padha nyembah lintang. Lan sing angka 5 yaiku bakal dinggoni wong Yahudi. Lan sing angka 6 bakal dinggoni wong Nasrani. Sasampunipun malaikat Jibril ngendika dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan 6 tingkatan yang sudah dicanangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing paling ngisor yaiku wong-wong kang padha munafik. Kenapa orang musyrik, orang yang tidak mengakui Allah, malah justru manggone nomor 2 amarga orang munafik dosanya bebayani. Kemudian ingkang angka 7, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun pirsa dumateng Jibril. Ya Jibril, tumuli ingkang angka 7 punika badhe dipun papani sinten ya Jibril? Malaikat Jibril menundukkan pandangan ndingkluk sampai Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuwun pirsa diulang sampai 3 kali. Sehubungan dengan itu, Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya sampai diulang 3 kali, nembe kemawon dengan kalimat terbata-bata, dengan pangandikan yang terseduh-seduh karena malu dan takut kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badhe nyariosaken ternyata yang ketujuh itu akan diduduki umat Muhammad. Kenapa? Umat Muhammad nantinya akan menduduki tingkat yang paling atas. Mila lajeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mumpun ngelus dodo, kenapa ya Jibril kok umatku nanti ada yang masuk ke nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apa yang menyebabkan umatku nanti masuk ke nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Malaikat Jibril ngendika, ngertenono Muhammad, sak temene umatmu sing bakal mlebu neraka yaiku wong-wong sing ngantek tumekaning pati, wong iku ora gelem martobat marang panjenengane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih diberi kesempatan oleh Allah, masih ada waktu kita berbenah diri. Tasih wonten wekdal kita metani dumateng lelampahan kula panjenengan piyambak-piyambak. Wabil khusus dosa-dosa
yang berkenaan dengan kemaksiatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya Bapak Ibu nanti bisa mengoreksi lan metani lelampahanipun piyambak-piyambak. Sejauh mana kita bermaksiat, sejauh mana kita melakukan melanggar aturan-aturanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya kita itu mampu untuk menjawabnya sendiri-sendiri. Insya Allah, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayah, ngei pituduh marang titai, entah itu nanti lewat siapapun, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki dan kita mampu untuk meraih hidayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali tersentuh dengan nasihat kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dibicarakan siapapun, kok ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti berkenaan lan ngenani dumateng kula panjenengan, inilah merupakan salah satu sarana Allah Subhanahu wa Ta'ala meluruskan atas kekilafan dan kesalahan kita. Milanipun saksampunipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mireng menawi umat Muhammad nanti ada yang menduduki nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kendelan muwun wonten ing dalem selama 2 hari 2 malam keluar, namun nalikane Bilal mengumandangkan adzan tumuli tindak dumateng Baitullah lan jumeneng pinangka dados imam. Saksampunipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam jumeneng dados imam, lajeng kondur malih muwun malih nyuwun pitulunganipun dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngantos-ngantos Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sinartan Fatimah selalu silih berganti mendodok pintu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados kendel anggenipun. Tapi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih memperhatikan donga dumateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa Ta'ala agar umatnya nanti semua masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, reh denten Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berjuang sedemikian rupa ing pangajap kita mboten wonten ingkang mlebet nerakanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya imbal balik kita gandeng Nabi kita sampun budidaya nyuwun dumateng panjenenganipun Allah, mari kita berusaha dengan semaksimal mungkin minimal menjaga keluarga, paling tidak keluarga nasab itu kita amankan. Milalipun berkenaan dengan kematian kita tidak ada yang tahu jalaranipun saking nopo. Keleresan tangga kula wingi namung jatuh dari ketinggian sekian, nek Allah Subhanahu wa Ta'ala niku sampun nekdiraken wafat, bisa juga kematian itu sampai kepada kita. Reh denten berkenaan dengan kematian kita tidak ada yang tahu. Bapak Ibu, marilah kita selalu koreksi diri. Suatu saat kita akan terpanggil dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, lajeng pandangane awake dhewe. Sudah cukupkah bekal kita menghadap kepada Allah? Sampai di manakah perbuatan mulia kita kepada Allah? Dan sampai sejauh mana kejahatan yang kita jalani? Mari kita koreksi pribadi kita masing-masing. Untuk itulah amanat saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa istri. Amanat saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang winastan putra. Mari kita jaga kefitrahannya, kita jaga imannya, kita jaga akidahnya demi terselamatnya keluarga kita masing-masing. Harapan kita hidup di dunia dalam satu atap rumah, dalam satu kekeluargaan, hendaknya kita nanti di alam akhirat juga menduduki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama keluarga kita masing-masing. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, milanipun
dateng sok sinten ingkang kersa ngajak dumateng kesainan, lajeng kesainan ingkang kita ajak piyantun kasebat kersa nindakaken lan kersa lumampah tumuju dumateng kesainan, ajakan kita diitung mulia. Lajeng piyantun ingkang kersa nindakaken ajakan kita untuk berbakti kepada Allah, kita akan mendapatkan hadiah berupa nilai pahala saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Milanipun monggo wonten ing dalem pandonga kita tansah meminta dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inni as'alukal husnul khotimah. Allahumma inni as'aluka husnul khotimah. Barang siapa selalu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala wafatnya dalam keadaan husnul khotimah, setan akan ketakutan terhadap orang yang selalu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala menawi setanipun punika husnul khotimah. Dan berkenaan dengan ajal dalam keadaan husnul khotimah tidak semudah yang kita bayangkan. Kita harus berlatih mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah suatu saat, insya Allah nanti dalam keadaan kita sakratul maut, kita akan mampu melafadzkan kalimat tauhid dalam keadaan mengikrarkan Allah sesembahan kita, tidak ada ilah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bilanipun Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam surah Al-Maidah ayat kaping 1 ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing padha iman, alaikum anfusakum, padha jogonen pribadimu dhewe-dhewe. Jaga dari apa? Jaga dari ketauhidan. Karena apa Bapak Ibu? Kita diciptakan dari Allah Subhanahu wa taala, gesang wonten ing alam dunya, gesang wonten ing alam madya, keluar dari rahim sang ibu dalam keadaan bertauhid, dalam keadaan Islam, dalam keadaan mengimani kepada Allah Subhanahu wa taala. Milanipun berkenaan dengan ini Allah Subhanahu wa taala paring dawuh nimbali piyantun ingkang beriman supados napa njogo keimanane ngantek tumekaning patine dhewe-dhewe. Ing mongko Allah Subhanahu wa taala ngendika la yadurukum man dzalla idza tadaitum. Tiadalah orang-orang yang sesat itu akan memberikan madarat kepadamu. Kalau kita sudah mampu menjaga pribadi, menjaga keluarga, membentengi nasab kita masing-masing dalam konteks keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, nanti tidak akan bisa orang-orang yang zalim, orang-orang yang sesat badhe ngarubiru tumraping keluarga kita piyambak-piyambak. Makanya kegiatan taklim baik itu malam Jumat, Ahad pagi ataupun malam Senin ini, siapapun yang berbicara konteksnya Quran dan Sunnah yang sahih kita dengarkan, kita ikuti, tujuannya kita mampu untuk menjaga keimanan. Bapak Ibu, kita semua hidup di dunia tidak ada yang sempurna. Suatu saat kita hilaf, suatu saat kita salah, dan kekhilafan ataupun kesalahan yang kita jalani itu akan segera sadar kalau kita terkonter, yaitu kalam Allah Al-Quran dan Sunnah Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tumuli Allah Subhanahu Wa Taala menikah. Illallahi marji'ukum jami'an. Ngertenono menawa sira iku kabeh bakal bali marang panjenengane Allah Subhanahu wa taala. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Illallahi marji'ukum jami'an. Apabila kamu telah mendapatkan petunjuk, maka hanyalah kepada Allah kamu semuanya kembali. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, begitulah Allah Subhanahu wa taala berkalam, Allah Subhanahu wa taala
berfirman dalam surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala merinci, "He wong sing padha iman, jaga pribadimu lan ngertenono nek sira iku wis gegone lan Quran lan sunah imanmu marang panjenengane Allah wis kuat, ora bakal ana wong sing bakal ngogreh-ogreh ngarupiru guna-guna marang sliramu. Amarga sira wis dijaga dening Allah Subhanahu wa taala lumantar malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi Allah Subhanahu wa taala ngendika ngertenono menawa sira iku kabeh bakal bali marang panjenengane Allah Subhanahu wa taala lan ing samangke panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala badhe nyariosaken samukawis lelampahan-lelampahan ingkang kita sandang. Baik, Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah, berkenaan dengan man amila sayyi'atan fala yajza illa mislaha, itu rinciannya begitu berkenaan dengan hadis riwayat Bukhari Muslim tinggal sampun kita aturaken pepanggihan kepengker. Tumuli Bapak dan Ibu, lajenganipun ayat Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Wa man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulunal jannah." Sing sapa wonge wong iku padha tumindak amal saleh becik wong lanang utawa wong wadon, mongko wong iku mau bakal oleh piwales yaiku swarganing Allah Subhanahu wa taala. Nanti berkenaan dengan tafsir dalam surah Ghafir surat yang ke-40 ayat yang ke-40 berkenaan dengan wa man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulul jannah, itu nanti banyak ada kaitan ayat-ayat yang berkenaan dengan bab punika. Tumuli pinampa kegambaran dumateng kula panjenengan Bapak dan Ibu, wekdal niki piyayi nandan nembe negeng-negengipun tanem nggih pun rampung napa dereng? Kula tak nyuwun pirsa, harapan panjenengan, gagasan panjenengan muga-muga tandur dina iki ditunggu ngantek suwene kira-kira 3 sasi, harapan kita panene punika saged melimpah. Ngoten nggih. Kita mengejar dunia saja, gagasan tandur sing dicebloke musim niki, harapan kita semua panennya melimpah. Saya yakin tidak ada satupun orang petani sing duwe harapan aku nyeblok kewine panen karepmu ra karepmu, saya yakin tidak. Dados direwangi mburuhke lakon, direwangi mopoke, direwangi mburuhke Daud, harapan kita nanti imbal balik prabaya sing tinggi tandur niku panene melimpah dan kena tuku gelang. Ngoten ya Bu. Insyaallah nek panene akeh niku nek genep 3 hektar ngoten mengke gelang sing tangan teng niku pun kengugel-ugel ngantek sikut niku pun pebak. Nek panene akeh lan akeh. Lah begitu juga Bapak dan Ibu. Kita menjalani ketaatan dumateng panjenenganipun Allah. Kita melaksanakan sholat berjamaah 5 waktu boten kendel. Tumuli mbok menawi ing samangke panjenengan kalian kula pikantuk amanah yang berupa harta, kita telonjongaken dumateng fisabilillah. Lajeng tenaga kita ingkang tasih rusa kita tumuju dumateng Baitullah untuk mendengarkan nasihat dari siapapun yang berbicara. Tumuli ilmu yang kita raih nalikanipun taklim, nalikanipun pengaosan direalisasikan berkenaan dengan ilmu, tumuli dimanfaatkan. Ilmu sekedhik kita cakaken, ilmu tambah kita cakaken, harapan kita nanti ibadah yang kita jalani, amal soleh yang kita laksanakan, tolabul ilmi agar bisa menjaga iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Harapan panjenengan kalian kula
Semoga Allah Subhanahu wa taala menyayangi kita, merahmati kita dengan sayangnya Allah Subhanahu wa taala akan meraih jannahnya Allah Subhanahu wa taala. Nek kula piyambak, saya memberikan motivasi dumateng panjenengan. Nek mung jagake ibadah kaya awake dhewe. Salat kala mangsa ya ijik masbuk. Panjenengan ate masbuk? Masbuk niku ya sok adzan luhur sok ijik enek sawah, adzan ngasar ya sok ijik enek sawah. Jadi tidak bisa mengikuti nalikanipun imam jumeneng nindakaken pangibadahan salat fardu kok kalau mongso kita masih ada kepentingan sehingga tertinggal dalam salat berjamaah. Nek kaya ngoten lelakone kula karo jenengan kok mengharapkan jannahnya Allah Subhanahu wa taala niku ketoke kadungan. Makanya Bapak Taala Ibu, kita cuma bisa mengharapkan bagaimana ibadah yang kita jalani ingkang namung kados mekaten punika mampu untuk meraih rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Lah bagaimana kita mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala? Perlu kula tak matur dhateng panjenengan. Saumpama panjenengan iku ngendika karo Kang Putra. Sak ngendikane panjenengan kok putra punika taat terus dilakoni, panjenengan tresna mboten kalih putra. Tresna nggih? Ya. Terus kula tak nyuwun pirsa. Seandainya panjenengan wis ngendika, wis ditata nganggo pangandikan sing alus, lembah manah, lembut pangandikane, ewon dene kok bojo karo anak ijik ngengkel, niku panjenengan lara ati napa mboten? Panjenengan wis mbudidaya ngandani bojo, ngandani anak kanthi pangandikan sing lemah lembut, pangajape bojo karo anak niku nurut aturane Allah lan nurut panjenengan. Ewon dene panjenengan wis ngendika kaya ngoten kok bojo ya cek emrel mawon, anak ya cek kaya ngoten mawon, kira-kira panjenengan sedih napa mboten? Kudune ya sedih. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala. Allah niku maha tresna asih. Dengan kebijakannya Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan suatu saat kilaf terus diliki dikonter kalian Al-Quran berkenaan dengan permasalahan kita masing-masing. Kok dileke Allah Subhanahu wa taala? Iki dileke sesuk umat. Iki dileke sesuk umat. Mila dalam surah Al-Mursalat kalau tidak salah itu terdiri dari 50 ayat yang terulang niku sampai 10 kali. Lain kali nanti dibahas dalam surah Al-Mursalat, kenapa surah kalau tidak lupa. Nanti terdiri dari 50 ayat, tapi yang 10 ayat diulang sampai 10 kali. Napa sing nyebabke? Nanti ada masalah ini. Tumuli Allah Subhanahu wa taala menutup dengan ayat itu. Nah niki mengke tak critake nanti temane beda. Itu lain kali saja nanti kita baca bareng-bareng, kemudian nanti kita membawa tafsirnya bagaimana dengan surat itu. Ternyata Bapak Ibu, di antara kita itu diwastani wong-wong sing padha brengkeli, wong ngiyilan, wong angilan. Jadi dikandani esuk sore kumat, dikandani sore esuk kumat, dikandani bengi esuk juga kumat. Inilah sifat manusia yang tidak sempurna. Makanya Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana. Allah Subhanahu wa taala ngutus satunggaling nabi setelah Nabi Muhammad SAW sempurna mendakwahkan syariat Islam, dipun lajengaken dening para sahabat, para tabi'in kalebet ing wekdal punika para khatib, para dai ini tangan panjang Nabi Muhammad SAW akan memberikan satu peringatan kepada kita yang suatu saat hilaf dan salah. Insya Allah, nek di antara kita sudah terkondisikan hal yang seperti itu, rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala nanti akan diberikan kepada kita, sehingga panyuwunipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikanipun
mireng ngendikanipun malaikat Jibril bahwa nanti ada umat Muhammad yang masuk nerakanya Allah karena sampai wafat, sampai meninggal, sampai sedok beliau itu masih melakukan perbuatan dosa besar dan dosa besarnya itu belum diikuti dengan taubatan nasuh. Milanipun Bapak Ibu, monggo kita golek salaya dhewe-dhewe. Tumuli nalikanipun kita nate berbuat dosa besar, kita martobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat Allah memanggil, insya Allah kita dalam keadaan konteks iman yang sempurna. Seandainya punya dosa-dosa yang kecil-kecil saja, maka bukan kalian dosa kecil, jangan terburu-buru nanti sehabis sholat wajib, sholat fardu kita hendaknya memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Milanipun dateng sok sinten piyantun ingkang linambaran iman, lajeng piyantun ingkang linambaran iman punika kersa nindakaken pangibadahan lan amal saleh jinamin dening Allah Subhanahu wa taala badhe pun lebetaken swarganipun Allah. Yurzaquna fiha bighairi hisab. Lan ngertenono menawa rezeki sing diparingake Allah ana ing alam akhirat ing samangke sudah tidak ada hisab. Dalam artian kita dipun segurah dening Allah Subhanahu wa taala untuk menikmati hidangan saking panjenenganipun Allah yang berupa rezeki sakarepe dhewe. Tapi berkenaan dengan kita nalikanipun sugeng wonten ing alam donya, bondo ingkang kita tampi peparing saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala nanti akan ditanya. Entuk musaka ngendi, nganggo cara haram utawa halal. Nek wis entuk rezeki peparing saka panjenengane Allah, totlonjongke kanggo apa, itu nanti Allah Subhanahu wa taala akan memberikan satu pertanggungjawaban dan pertanyaan terhadap kita masing-masing. Milanipun murih rezeki panjenengan kalian kula nanti barokah. Rezeki menjadi lantaran kita dipun lebetaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala, nalikanipun panen juga kita bersihkan, nalikanipun gajian juga kita bersihkan, nalikanipun pikantuk burungan juga kita bersihkan. Insya Allah nanti akan menghantarkan kita menduduki jannahnya Allah Subhanahu wa taala. Baik Bapak dan Ibu, mbok pilih mekaten ingkang saged kita arakan, insyaallah lain kali masih bab ini dengan tema yang berbeda. Dalam artian nanti masih membahas berkenaan dengan hukum-hukum Allah utawi aturan-aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten kilaf lan salahipun yen ngapunten billahi